Iki dina waya budal mergawe maneh ya Cah. Jadi niki aku budal jam 05.29. Nah iki isih rada peteng Cah, tapi aku ning dalan Dede iki wis padang jinggrang ngene iki ternyata. Nah iki aku wis teko kantor Cah, ora lali iki absen dhisik soalnya iki penting banget. Nah iki absen atas, absen bawah-bawah tak absen iki kabeh wis bolak-balik. Nah iki aku wis teko ning pemursian Cah, iki wong-wong wis do noto gawe sing pengiriman pertama. Nah iki penataan iki iku ya Cah, menu niki pas ayam goreng. Nah iki ayam goreng iku wis lama Cah kene gak ngangge ayam goreng. Nah iki kita tampilkan lagi ayam goreng sesuai request anak-anak. Nah iki langsungnya tak tutupi Cah, soalnya iki ya mendang tak apa terno ning SD, soalnya gawe tinggo sarapan gitu. Tur lagi wis apa ya Cah, baru upacara. Biasanya aku nek dino Senin ini ngeternone baru upacara Cah. Aku nek pas upacara malah ngenteni suwin 2 krok ning kono biasane. Nah iki diinteni bocah-bocah Cah seperti biasa iki nek SD siji mereka njaluk konten. Wis pokok nek karo bocah-bocah ngene iki pertama mesti konten ngono. Menu MBG hari ini adalah adik-adik, menu MBG hari ini adalah ayam goreng. Ini sebagai proteinnya, protein hewani, itu juga ada protein nabatinya, tahu, juga ada nasinya sebagai karbohidrat, juga ada seratnya dari sayur-sayuran, terus ini ada vitaminnya juga dari ini. Siapa yang mau? Nanti. Nah ini sesi yang ditunggu-tunggu Cah, yaitu sesi perdulangan. Nah ini mereka iki tak dulang siji-siji langsung on the road iki apa ngicipi makanane. Nah ini mereka iku seneng Cah, soalnya iki menu kesukaannya mereka. Nah ini anggurnya tinggal rebutan gini iki apa mereka iku gak iso ngeki kabeh ya sepurane. So nek rene tak kei anggur merah neh wis. Rasanya gimana adik-adik? Lanjut bantu driver usung-usung ngompreng caki karek sithik iki sebagian kowe rong ngomprenge ra apa-apa aku ngomong ngono. Nah iki ana sing bagian njupuki Cah, jadine sing piket jare ngene iki njupuki MBG ngono kuwi sing apa dadi gentenan kabeh setiap hari ngono. Ya wis lendo colek dilekno nek gak pitik mati lho ya.